Dudu karepe dhewe Baladewa lek ngamuk ora umum. Nek cara gembul ngarani luar biasa. Amene mbah-mbah Baladewa ki ora tau mangan soto apa piye to? Enak, Pak. Soto kok iwak karo duduhe kok. Akeh iwake. Dudu iso kurukan iwak kuwi ya lek ora Baladewa apa eneng. Bareng ditakoni kancane soto dudumu ndi iki soto kering kok. Kering biase soto kok kering Baladewa kuwi. Dodo ndi dodo. Kepor nyoten kowe ora minggat saka untal malang. Diangkrek suwale diuncalne rene. Baladewa lha perang lha kok cepot jarik to Dek. Wah ngangge celana training. Bumi gonceng langit kelap-kelip lampu di kota kotak-kotik matamu naka ayo Raja Musti Narsanto kuwi adhiku dhewe wani mbebela Gatotkaca padhake dosamu tak gelak dhewe kowe yen to kanthi Gatotkaca ora trima Gatotkaca tak pangane sisan yen to adi-adiku kadang brojo-brojo lamatan wikalpa kala bendana ora trima tak pangane pisan yen to Mbak Yu Dewi Arimbi ora trima najan kae Mbak Yuku tak pangane pisan ayo suku-suku Bathok Ela elo Siromo Nyang Solo Leule Ayo muda Mak jentit Lolobak Mak jentit Lolobak Yen obak Ngeteni bocah Ugruk labrak kelir. Sapa kowe? Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki kowe sapa? Aku roh kowe Setyaki.
Ning kowe wong endi? Kowe wong Ndarawati. Sing tak jaluk iki bumi wutah darahku. Pringgo ndani. En kowe yen wani mbelani keparat Gatotkaca. Kowe kudu mati. Dan ngukur dengkul kowe. Kebablasan Mas, kebablasan. Sawa Begawan Anoman. Inuman Anoman. Ayo. Kowe dentok brojo. Brojo dentok, dentok brojo. Balilo marang Gatotkaca. Padha pengin nyidam Cempaluh. Kepengin nyidam Trebelo, kepengin nyidam dadi korban besar kaya sapi karo wedhus. Moh kok malah kaya drekuku tak kuweplak. Ora ndra to kuwi. Kaya aja kaya drekuku, paling ora kaya kokok beluk to, Le. Ketularan kowe, ya. Kon perang ra gelem ketularan kowe. Wah! Wah! Amung Sramrata Jayamrata mongse bangun saya bareng maju saya bareng rampian kowe ndelok krupute pendam nyalati nyodondo ndidodo buta marang ampan palagan kowe butane yo eneng buta marang ampan palagan kowe butane yo eneng buta marang ampan palagan kowe butane yo kowe butane yo kowe butane yo kowe yo yo kowe entek rong piring kok bengok-bengok karo dene bola-bali kowe butane kowe ki ora tau nonton wayang apa piye to. Ora iso mbedakne to ndi buta ndi dudu ki.
Buta ki apa angger mengengeh mawa siung kanan kiri ngene iki jenenge buta. Ya aku iki Brajadena, dasar kewanyata. Kowe ngerti sapa aku? Lho lah kowe sapa? Ratu Mandura Baladewa. Roh kowe Baladewa kok takon kancane. Roh kowe Baladewa ning aja bengok-bengok. Perang kuwi lirih-lirih wae. Nggo apa lirih? Lho malah banter. Mbrebeki tanggane iki ning kutha. Akeh wong istirahat nek yaene nek kowe bengok-bengok mbrebeki tanggane sok lek taun ngarep rarine sapa arep tanggung yajab. Jawab. Lho bantere. Ayo kowe aja melu-melu Baladewa. Iki dudu rembugmu, iki rembuke Brajadena karo Brajamusti karo kulawarga Pringgondani. Kowe wong Madura, kowe wong negara saka negara Mendura, aja melu-melu. Ning aku utusan Joko Yayi Dewi Arimbi Kapanyata kudu nyingkirke marang kowe. Yen ora gelem dadi pati kan kok aja takon terus nyota marang tungkake Baladewa. Ayo nyota dondi dodo. Ampian koyo wong Jawa. Kurbuten lerpenda penjangan mati. Ngapamu kok dene musuh Ratu Mandura? Lho Baladewa. Lho Baladewa. Merdeka! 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 Yo apa bener tak buta? Baladewa Ratu Mandura rek. Kon wani kabeh Baladewa aja takon dosa tak buta tak. Dodo ora minggat. Sopo keslentit itu? Rendra dangdung. Dangdung. Dudu karepe Dewi Baladewa lek ngamuk ora umum. Ya cara gembul ngarani luar biasa. Janane. Sikile ndupak tangane nyampluk cangkeme ngoceh campur ngidoni. Payuh gek tas mangan soto. Ratu Nalindra kok mangan soto kok. Jan kaya ora enek wong. Amen imbah-imbah Baladewa ki ora tau mangan soto apa piye to. Enak, Pak. Soto kok iwak karo duduhe kok. Oke iwake. Dudu iso kurukan iwak kuwi ya oleh ra Baladewa apa enek. Bareng ditakoni kancane soto dudumu ndi iki soto kering kok. Kering biase soto kok kering Baladewa kuwi. Dudu karo jane nyiduk iwak kok sak cidukan kancane ra kengean. Bareng enek capar ne jan ora disenggol blas engko jare njarari kukulen. Ning capar nggarai kukulen. Ning bareng iwak-iwake marai gatel kuwi ning kowe. Nah aku iwak cocok kok. Ngawur Baladewa iki jan wong kaya ngono bae karo soto kok leh jemenake. Aku ki ora mangan nyawang toke wareg iki. Sendokane. Angger nyendok soto kok mak celegu. Kuwi nyendok apa nyibuk kowe ya. Lho sapa watuk? Wong Pringgondani watuk ku lho. Ora lho. Jenenge Ratu Negara Mandura ki apa Mandura ki ora tau enek soto apa piye. Bareng metu bakso.
Bae tak kira nek wis waleh wong ya mergo mangan soto wis kokean bakso ya amen imbuh pentol. Sajake pentole lekas entek ngono imbuh neng nek ketok kokean diimbuhi duduk. Bae ya. Pentol sak duduhe mangan kok ratu kok kaya ngono to, mangan kok kaya diombe. Lah kok dicegok-cegok sak pentole, apa ora sloloten to Baladewa. Kowe ora tau tuku bakso apa wis Ratu Mandura. Wah lero pentol jan melenge plilik ngiwa, plilik nengen. Nulah noleh ketok ora enek sing nyawang no mak temol. Jan Ratu kok ora tau mangan koyoan. Weruh apa-apa bareng kancane ngetok kimi dipliriki. Pakon endi rek ndimuk kuwi? Teng wingking sinuwun bol, teng wingking. Teng wingking sinuwun bol Baladewa maksude. Lah kok terus ngalih ning mburi. Tak tone teko mburi. Lah kok ora mie, jebul mie ditumpuki sego pecel. Ayo. Wedan. Takoni kancane apa pecel iki? Ha ngisore enek mine. Rumangsaku biasane sing tingkat ki omah, lha iki panganan kok tingkat ki ora Baladewa apa enek. Dudu karepe dhewe. Bareng dadekke panitia kurban. Wah, jan kaya ora tau roh iwak. Angger sing tempong senengane nut kekne mburi. Disorak sarung ngangge sikil ning mburine. Engko kancane ngalih no lebokke tas. Ratu kok kaya ngono. Baladewa. Arep kaya ngapa kowe menungsa lumrah braja tenda ki bangsaning buta gaglak limpamu. Untal malang kowe piye? Arep nguntal Baladewa ya kowe. Arep gaglak Baladewa ya kowe. Rumangsa landhep siungmu. Rumangsa rangah untumu. Rumangsa mbot sangkemu. Sangkemu dhewe piye? Kowe nyangkem-nyangkem kowe Baladewa ya kowe. Ora kulak pawarta sapa Ratu Mandura Baladewa Kusumali kita wasi Jaladara Kakrasana Raden Karsana. Wong sekti Mandra Guna gedhe sakupu penteng. Duwe senjata loro tacal gurus Duryodana Bala tamai gunung Juguk Segorasat bumi pengatu papat. Apa meneh kowe mewujud buta dadi ndok kamu namun kowe royo apa? Tungkaknya. Tanding Ratu Mandura Baladewa kepareng kowe Duryodana. Bali lamarang Gargota dialu amu iki. Lho Baladewa. Ayamo Suramrata Jamrata mangsa imbang Ratu Mandura Baladewa. Kilo wangi Baladewa. Iki lho Baladewa. Nyadada didada 1000 bar maju seketi. Muri Baladewa apa kaki kring kule salomo. Maju kepala karepe dhewe minggat kok kene modar dadaan. Dadi intiping neraka jahanam. Dadi apa kuwi? Kepala nyata kowe bakal dadi apa kuwi? Dadi kepala tutu karepe dhewe apa kuwi? Modar kowe Baladewa musuhmu apa kuwi? Rojoden. Sik roh iki aku Baladewa bingung cakepan iki. Amuk Suramrata Jayamrata apa kuwi? Mono nek tembung perbendarane kurang aja omong. Petuk bakul wedhus, ngomongne wedhus ya iso. Petuk bakul panganan, ngomongne panganan sak renane panganan ya iso. Ora lho. Amar sopir ngomongke babakan sopiran iso. Ora lho ngomongne apa kok iso. Kancane seneng ngumpulke layangan, ngomongne layangan jenis layangan ya hafal lho. Dudu karepe dhewe. Sak dawane Solo Blitar kok omong.
kok ora kesel blas. Dene kancane aku tak leren sik ya. Nggih, mang leren ngriku monggo. Omong lho kon leren piye kancane Baladewa kok sugih. Dene wong gedhe nek wahing kok ntribel. Sapa wira-wiri nggo tas kae? Oh, manajer rumah tanggane dhewe. Baladewa. Nyododon ditodok. Kepornyoten kowe ora minggat saka untal Malang. Diangkrek suwale diuncalne rene. Baladewa, lha perang lha kok cepet jarik to, Dek? Wah, ngangge celana training. Sepaton. Wah, nang Moreno. Mareno. Sepaton. Wah, yo kelek nalekne sepaton kae piye kok sikil kiwa karo sikil tengen dadekke siji. Bareng mlaku kok pecolotan kae. Ora iso njangkal. Iki Baladewa apa pocongan wedane dan wah mlaku. Poyo golek kenalan. Loh, noleh ngiwa Baladewa ora roh nek aku nang kene. Wah, pancen ciplong kae mripate kae. Ora roh nek brojo dentok nang kene. Oh, noleh rono. Lho, nyapa ning Soruwit? Wah, nguyo. Tak kira ngetokke nenggala bake nguyo. Ayo kae ombenane apa to Baladewa? Nguyo sak jam kok ora entek-entek. Wah. Aja takon dosa untal mayang kowe Baladewa pake mana? Kamu mau menguntal Baladewa ya? Apa, Dra? Wah, iki jenenge ben sing ora ngerti Jawa roh basa Jawa. Wah, gaul tenan Baladewa. Ya apa pena? Loh, apa kowe? Yen kowe ora minggat karo ditakon musuh Ratu Mandura Baladewa, kapornya Ratu Mandura wong gedhe saku panjang wis nyata loro sakaya kono senjata ngolo. Ora minggat aja mati takon iki ditanti gol. Kowe iki Baladewa apa tukang nyarne bal-balan? Ngomong kok kaya ora kenek diselani omong ki mbok alon-alon. Ratu Mandura Prabu Baladewa ya aku iki. Nah, ngono jenenge genah. Kowe ngajeni sing mok jagongan. Omong-omongan ki kalem-kalem. Yen kowe ora minggat saka Lakat inunu kowe gelem dadi patihe Karkoso padha karo kowe pengen modar. Nah, ngono iki kupingku pinak. Masuk kowe ngelokke aku nantang aku ning aku marem ae. Tembungmu iki ora ketok nesu, ngono lho. Alon-alon ngono. Kaponnya tamu Surabaya Jaya Pratomo Saiwa. Kowe ngetril iki piye to? Aja digas to. Alon-alon, konsentrasi. Yo, ngerti aku. Apa? Konsentrasi. Amuk Suramata Semur. Ratu Mandura Baladewa Kusuma wali kita wasi jalur dara Krasa Raden Karsana Tandya keparat dudu karepe. Nek omong kok terus kowe ora tau gurah lho. Ratu ki lek mangan sing mengandung lenga ki mbok disuda. Ratu karo Pak Sambel oleh ngimel panganane. Ya no. Ora minggat to minggat to ya apa? Oh, gah. Mau tak bedhek ngono terus mak cuwor. Apa iki tungkaknya? Ayo nyododon di damo Suraprata Jaya Pratomo Saiwa Ratu Mandura Baladewa keparat tandhi ngono buta elek.
senjata Nenggala. Ora minggat pengen mudhar dadakan. Oh Brajadena. Ayo. Apa nyata iki dina kowe nyempelekke marang Ratu Mandura Prabu Baladewa ora kulak parto ademang ngrung Ratu Sekti Mandra guna gedhe tawu weteng. Aku wong Tikdaya nglandekara kalintang dening aprang Ratu Mandura Baladewa. Yen kowe ora minggat aja takon tampan ana senjata Nenggala piandel Negara Mandura. Tedas mati ra tedas ya modar. Senjata sing ora kena tinulak dening senjata tawa. Yen kowe isih tetep wani njaluk kawipari karo kaca, padha pengen modar dadakan tampan ana Nenggala Brajadena kosek. Beh. Mula mangane iki aja akeh-akeh. Kowe iki nek perang ning kene ndek puna ki wetengmu kewareken amen nesu kowe iki. Wong ki nek kaya kowe nek kewareken ki aja perang. Nek perang kowe mesti nesu mergo kowe ngempet ngantuk ngono. Wong kewarekan ki lek ora ngantuk, wong kewarekanken ki nek ora ngantuk ya mesti ora penak lungguh ya ngedat-ngedet. Mlaku ya men bang-bung kewareken mangan ki ngangge ukuran to. Menungso kok panganane kaya 10 menungso. Tampane senjata Nenggala ora sandreming ya Baladewa. Senjata Nenggala iki bakal tak tampani ning ora dina iki Brajadena kuwi besok wani saiki wani. Nenggala tak tampani ora dina iki. Nek Nenggala besok yen dadi ratu ning Pringgondani sing tak jaluk negara bumi wutah daraku Pringgondani kuwi negarane bapakku. Ya kene kowe ngamuk punggung ngetokke senjata Nenggala kuwi arep munggasi nyawane Brajadena. Destun temen kebangeten. Aja-aja kowe milik gendong lali. Ora Gatotkaca sing pengin dadi ratu ning Pringgondani ning malah kowe wong Mandura. Ketitik kowe melu cawe-cawe, kowe milik Kamukten Pringgondani Baladewa. Coba pikiran Baladewa. Arep mentang-mentang kaya gendhewa, malang-malang kaya perbatang, kopat kapita kaya buntute ula tapak angin, kekejero kaya manuk branjangan. Kowe wong Mandura, kowe dudu wong Pringgondani. Ya kene kowe melu celeng boloten melu kebolan ngamuk punggung ning Glagah Tinunu. Aja-aja kowe sing milik Pringgondani. Yen pancen Kapurnyata kowe ora milik minggato, iki dudu rembugmu. Iki rembuke wong Pringgondani Baladewa. Pikiran aku ora ana mungsuhan karo kowe. Sing tak jaluk bumi klairaku Pringgondani. Putra Swargi Prabu Kalatrembaka. Bareng kowe. Kowe anake sapa Baladewa? Koko Prabu. Yaki wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu. Mula dadi pralampita tumrap aku karo kowe iki sok meneh aja ndhisikke kersa. Kowe karo aku aja nganti ndhisiki. Sing bakunggonku ndereke marang Braja mesti njaluk kawibawan supaya Brajadena sago dadi pepatih. Supaya nggone dadi patih mati marang Gatotkaca nggone dadi ratu mapan ana ing Pringgondani rumangsaku wis bener. Merga Brajadena ki wong Pringgondani. Jebule bareng papan ana kene jebul malah pun Kakang kaya wong bingung bilunglungan ngleng-ngleng klang-klangan tambuh-tambuh sing tak tindake. Dasaripun kados pundi? Najan to Brajadena kaya agal ning kaya-kaya tembunge ora sisip. Kowe karo aku iki sapa?
Kowe karo Baladewa ki wong jaban rangkah dudu wong pringgondani. Kowe karo aku ki wajibe ora melu perang, kudune mung nonton saka kadohan. Mung nonton saka kadohan Setyaki. Ayo, perkara pringgondani iki ben dirampungi wong pringgondani dhewe. Upamane Brajadenta ora trima ben dirampungi karo Brajamusti. Upama Brajamusti ora iso ngrampungi ben dirampungi dening Yai Rimbilan Karwada Yayi. Ayo bali. Bali ning pringgondani. Wis saken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Oh, Karwata dadi ratu kok pacobanmu abot kula. Muga-muga kowe tatak tetek tanggon tatas titis lan utup Gatotkaca.